Sugeng Injing, Sugeng Siang, Hotawi Sugeng Dalu, Poro Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dinten Meniko, Kulo, Badi Ngandarakan, Babakan, Sejarah, Unggah, Ungguh, Boso Jawi Ini engkang yang kita mangertos rumiin Ini Meniko, Babakan, Sejarah, Boso Jawi, Meniko, Katus Putih Ini, dan Zaman rumiin Oke, tiyang Jawa menika sampun kagungan basa piyambak nanging dereng geda aksoro. Dados basa sampun kagungan nanging aksara dereng. Lajeng tiang India menika mlebet wonten tanah Jawi. Jalari wontenipun ingkang namanipun akulturasi, nggih. Dados Uh, kalau semantan tiang India menikah sampun kagungan boso kalian sampun kagungan aksoro boso ini pun ingin menikah boso sansekerta Aksara ini pun ingin menikah di wanagari lan sampun kagungan agami piyambak terus tiang jawi menikah kalian tiang India menikah wonten ingkang pun sempat terjadi akulturasi ya okay? tiang India kalian tiang jawi pramilo menawi kali menikah tiang jawi menikah Katah, mbok bileh, kemiripan Utawih, pangari bo, Saking tiang India Dateng tiang Jawi menikok katah sangat Nge, budaya nipun, aganipun nipun Lebet boso nipun ugi Ngeten nge, datus uh, Tiang India Kalo waw ugi Ngajari tiang Jawi babagan aksara basa budaya agami Lan uh, Boso ingkang sepisan oke okay. boso Jawi ingkang sepisan menika inggih menika basaso Jawa kuno menika kirang langkung tahun tigang tusus tunggal uh, boso ya Jawi zamanwa rumien menika basaso Jawi Jawa Jawa kuno menikaugi tasih uh, kathah tembung-tembung saking basaso Sansekretanipunngange kawitan saking Boso Jawi kuno, bahasa Jawa kuno menika ingkan kata sangat pengengaruh bahwa saking basa saja ketat saking tiang India kalauau wow. lajeng uh, sasampunipun basaso Jawa kuno menika wonten basaso Jawa pertengahan, pertengah okay. lajeng Boso Jawa Baru lan basaso Jawa modern saat menika wontening tataran utawi periode Boso Jawa modern. Lan wonten ing Jawa modern menika wonten ingkang dipun sebat unggah-ungguh boso Jawa. Unggah-ungguh basa Jawa menika menapa? Unggah-ungguh basa Jawa menika adab sopan santun ginakaken boso, Jawi. boso Jawi meniko, kawitan, apet, pitulas, Jawa. Nggih. Pitutuh Dewati wontenipun unggah-ungguh basa Jawa menika kawitan abad 17 wonten ing Raja Sultan Agung. Ya, terus buat pilih zaman Rumiin, mereka betul betul unggah unggah kata semeniko. Kawitan ing uh, zaman Sultan Agung, mereka miturut referensi referensi yang kang kulo waos, ngatan bapak kan ahli-ahli, profesor-profesor yang kang sampon naliti, bapakkan unggah unggah bahasa Jawi mereka kata sangat antawisipun, gak mereka kipat mosusastro, Uh, supomo Pujo Sudarmo, Prof. Supomo menikau, ya. Lajeng Prof. Eko Wardono, lajeng Bapak Sudarianto, lah sana-sana sipun. Engkang badikul anda rakan meligi kipatmu susastro Pujo Sudarmo, Eko Wardono, kalian Sudarianto. Katu sepunti toh perangan-perangan utawi pembagian-pembagian unggang gubu sujawimi turut para ahli menika Enggak, kawita saking kipatmu susastro rumiin. Sewu longgato sang doso somo, menikau kipat maksu sastro merang, unga ungu jawi menikau wanteneng pitu. Oke, okay? boso ngoko, boso matio, basa kromo, kromo inggil, kromo ndeso, basa kedaton, kalian boso kasar. Boso ngoko menikau kapirang kalih male, inge menikau ngoku lugu, kalian ngoku andap, lajeng ngoko andap menika kapirang kalih. Antio boso, kalian boso antio. Lajeng, boso matio. Boso matio menikau kaperang tutus tigo, matio nguko, matio kromo, matian toro. Boso kromo, oke, kaperang tutus tigo, ini menikau mudo kromo. Mudo kromo, oke, kera kalian wardo kromo. ngatan terus perangan rumiin unggah ungguh bosom meniko kata sangat bro pilih menawi di pon zaman meniko di pon zaman meniko g mumet ngatan g g meniko perangan ki patmo susra susastro pilih uh, perangan unggah ungguh bosom jadi meniko zaman rumiin kata sangat lajeng samsoyo meriki g meniko samsoyo sederhana g Menikau perangan saking Profesor Supomo Pujo Sudarmo menika langkung simpel Tapi langkung sederhana mali e, Langkong prasocu mali Boso ungganggu boso jawi menikau Kaperang ngoko matio kalian kromo Boso ngoko menikau kaperang ngoko lugu Boso antio kalian antio boso Lajung boso matio menikau Kaperang matio kromo matian toro Kalian matio, ngoko Tini boso kromo menikau kaperang Mudo kromo kraman toro Kalian wardo kromo ados uh, menika langkung sederhana male langkung uh, simpel naten nggih lajeng salajengipun menika Prof Eko nggih 1603 menika langkung sederhana male Enggak <tuk> gue bahasa jawi menikah namun wantan kali Gimana menikah ngoko kalian kromo Ngoko menikah kaperang tetes kali Gimana menikah ngoko lugu kalian ngoko alus Lajeng kromo menikah kaperang kromo lugu kalian kromo alus Lan menikah ingkang katah dipun kina akan wantan ini piwulangan bahasa jawi Enggak gue ingat dipun kina akan menikah Ngoko lugu ngoko alus kromo lugu kalian kromo alus Inge. Salah jengipun perangan kali saking bapak sudaryanto Menikah Sami kalian Uh, prof Eko kalau wow, ya, bila uh, unggah ungguh menikah namun ngoko, ngoko alus, kromo, kalian kromo alus ngoko menikah sami, kalian ngoko lugu, yang kan uh, dipon perang uh, Eko so, Pak uh, Prof Eko kalau wow lajeng, uh, kromo menikah sami, kalian kromo lugu, yang kan perangan Prof Eko kalau wow Oke, terus menikah antawisipun Pak Sudaryanto kalian Pak Eko, menikah Sami, Nggih, okay. bilih basa menika kaperang eh uh, dados sekawan kalawau. Lah, tetes menawi dipun dudut, okay. dipun pendhet kesimpulan Atau dudutan ngaten. Bile boso antio, okay. anu, sayo, antio boso menika sami Kalian ingkang pun sebat ngoko. Nggih. Okay. Ngoko Alos Jadus Antio Boso Antio Boso Wonten ingkang dipun perang kipat mau susah Soro kalian Pujo sudar mo, meniko Sami sejatuh Konsepipun kalian Ngoko alos Perangan saking Eko Wardono Lajeng Mudokromo Ngatain, Mudo kromo Engkang Wantening perangan Kipat musuh sastro Kalian pujuh sudarmo menika sami Kalian kromo alus Perangan ekowardono wardono Kalian sudarianto Tenteng Terus Kramantoro Kramantoro perangan Nipun kipat musuh sastro Kalian pujuh sudarmo menika sami Kalian kromo lugu Perangan nipun Eko wardono sudarianto Tenteng Terus Konsep nipun sami Boso Jawi ingkang rumien in kathah sangat gah-ungguhipun ge tingkatanipun unduhpun menika kathah nanging Samsaya meiki Samsaya modern menika Samsaya sederhana penyedaan penyedhanaan gah-unggu boso Jawi menika menawi dipond dados tahapan menika seket kapran dudus 3. Inggih menika tahap setunggal, tahap kalih, kalian tahap 3. Tahap setunggal menika perangan saking Ki sastro Tahap kalih menika perangan saking Prof. Supomo Bojo Sudarmo. Lajeng perangan 3 meniko sami kalian peranganipun Prof. Eko kalian Pak Sudarianto. Lan menika, tahap 3 menika ingkang uh, sak menika dipun ginakaken wonten ing piwulangan Boso jawi, utai pasinan, boso jawi. Lah, alasan penyederhanaan unggah ungguh boso jawi menikah menapa alasan pun ingkang sepisan, bilih sanajan boso, utai unggah ungguh kelawa sampun langkong sederhana, Gye? Nanging menika sampun saged merepresentasikan panganggenipun Boso Jawi wantening masyarakat. Sanajan kala namun kaperang ngoko kalian kromo ngoko kaperang dados ngoko lugu kalian ngoko alus, kromo kaperang kromo lugu kalian kromo alus nanging menika sampun saged merepresentasikan penggunaan bahasa Jawa Wantening masyarakat. Ngaten nggih. Terus sana jen sederhana nanging sampun sakit murakabi kapi Nata. lajeng alasanipun bilih wonten pun penyederhanaan ungguh nggo basa Jawa menika ugi saged ngampilaken siswa anggenipun sinau nggih ugi saged ngampilaken anggenipun dipun emot-emot para siswa masyarakat yang Jawi ugi gampil anggenipun ngemot-emot menawi lakon sederhana kalau wow ngeten Oke, okay, terus uh, menikah, bapak sejarah boso Jawi, kalian sejarah unggah ungguh boso Jawi, terus di pun bila boso Jawi menikah, waktan periode Jawa kuno, Jawa pertengahan, Jawa baru kalian jawab modern. aja unggah unggah pun menikah, jamarumin kata atas sangat nangis samsaya meriki, samsaya mat modern menikah ugi wonten ingkang nomeni pun penyederhanaan penyederhanaan. Sana jadi pun damel sederhana nanging menikah sampun sakit merepresentasikan pangan gini pun boso jawi wonten masyarakat lan gampilaken para siswa utawi masyarakat jawi anggenipun sinau unggah ugo boso jawi. Maka tak babakan sejarah bahasa jawi Kalau sejarah unggah ugo boso jawi, mangke kulo pada anda akan video salah jangi pun babakan jenis leksikon utawi jenis kosakata bahasa Jawa. Sekian, enjing sekian siang utawi dahulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.